Lah dalah petolek guang meneh. Lah iki lho guys, aku lagi iki cepak-cepak mulai berangkat kerja lagi. Wis hari ini sing saya bawa yuk sing ngene iki buahe. Wis enek buah ngene iki wis kondang nang Indonesia iki apa khususnya ning nggonku ini. Semangka ngene iki ning luar negeri mbok enek ora, terutama ning kok iku lho. Ning daerah Afrika ini guys, makanan mewah. Aku dan delok konten-konten wong Afrika ngono kae wah yo. Di sini mung debu tok iki. Lah iki saocekane guys. Iki saya akan mengupas buah-buahan lho. Buah-buahan kali ini saya yang ngono kae lah. Buah biasa hortikultura kalau nanas juga ya wis tak kupas separuh nanging kok tak kupas nek. Kupas lagi. Belum rampung iki aku tek ngojek iki. Wis mangkat ke pasar mang lho. Mulai isuk. Nadalah. Terutama yang kita asah adalah pisau itu kata asah wah orang tegas landep kok bosok le iya lah wong nanas saka adoh kok nggonku ki adoh kok ning pasar ngono kae wis pas aku mang yo apik wong aku budal peteng ora masalah kok tak buat sing elek ini melon nganu melon lokal guys ini. Daerah saya itu memang melon sing mbok konsumsi kok nggon piring ku asline saka nggonku. Dari tempat saya itu banyak yang nandur melon, nandur semangka. Mayune ning kota-kota besar. Nah sing cilik-cilik ini iki ditinggal. Tinggal gue boleh kanggo babur rujak. Ini sudah tidak dipakai lah kok. Ini sing dijikuki, sing gue digudi nganti tekan nggonmu itu tanduran melon saka nggonku. Untuk sing cilik-cilik ini ditinggal. Lah ini biasanya guys yo dijikuki wong nggonku ngono kuwi. Sing ngene ngasak. Sudah tidak terpakai ngasak lah ngono kuwi ngasak ngono kuwi san didol nyang pasar tak tuku aku rasane piye rasane yo melon legi yo legi buah iku yo segala macam buah iku tek di bulan kemarau ini rata-rata ki legi rata-rata kuwi apa kates apa bengkoang apa melon kuwi apa es buah apa jambu kuwi tek buahnya pada waktu musim kemarau rata-rata legi nanging kowe lek pas buah itu musim penghujan yo kecut kok kecut yo gak patek legi kadar airnya tinggi. Melon satu ini saya kemarin membelinya berapa wong bodongan aku tuku. Ini aku tuku kayak ronjot kayak 50.000. Ngisek ngantek saiki. Melon itu bisa bertahan lama guys. Melon itu bisa bertahan sampai 1 bulan pun ora apa-apa melon. Semakin disimpan
semakin manis. Ayo monggo lek bikin kula mungkin melone sitok sailining sairis pira le. Sairis kuwi 2000. Kok larang men le. Lho lah bensine bukan melok sapa. Bensine bukan melok sapa, bukan adol murah. Adol murah kok ya aku ora iso dodolan karena tidak bisa mengikuti nilai tukar rupiah lho. 2000 adol murah aku ora iso. Umum lah. Saya tuh kalau jualan umum. Bengkoang. Bengkoang berapa lho? Bengkoang ning nggonku 3 kilo, guys. Sebenarnya di tengah hutan kok bengkoang yo akeh. Nggonku ki akeh bengkoang, aku yo didohno wong. Bengkoang liar itu. Di tengah hutan tempatnya. Ora enak sing duweni di tengah hutan. Ngono gede-gede. Gede beberapa tahun ora diambil. Neng tempatnya tertentu, ya. Aku mari ora tau sapa alas. Wedi enek ular kobra. Ular korba iki ning nggonku akeh. Ya. Sehat kita Mbak Mani. Lah ini tak belah ya. Ini sekilo 8.000 mang tak nyang 7.000 dikene. 14 jadi 1 2 3 4 5 ini piro 1000 wae suka salarang-larang enak to karo 1000 tuku buah bosok sithik-sithik niki lumrah guys ning kono niki asam yo oleh nganu ngono to oh alah oleh maidu ngono oh alah seneng tuku jenenge buah bosok wis lumrah di ngono aku tuku watu ya ora bosok ngono yo masuk aku dadine yo tuku buah bosok yo buyak apa bosok saithik kok bosok dibuat carane bengkoang kadang-kadang iki kulite ngene iki guys kocane angel lho iki tipis sekali bengkoang iki manis guys iki biasane iki aku lek dodol niki digoleki wong kanggo lara weteng. Kanggo lara weteng lek ning weteng adem lek dipangani bengkoang adem. Kebanyakan anak-anak sekarang itu masuk rumah sakit cah nom-nom iku do lara weteng. Terutama anak perempuan lho lara weteng kene opo le. Lagi viral-virale ning nggonku iku panganan sing jenenge seblak. Dadine rata-rata ki konsumsine seblak. Kencur iku karaktere wis panas, isek dilepel panas karo lombok iku welah. Ana sing level 27 enek sing level pol beli senengane kuwat seblak. Ususe jebol. Senengane cah nom-nom ada rujak amrek apa ora pedes lho rujak kopi rujak sing manis yo enek cukupan yo enek level sing paling pedes ki yo aku yo ora tak kek entek wong putihku konsumsi pedes itu bahaya bisa merusak lambung. Lho guys, nanas ini mah lho tukune nanas sampe niki ning Mas. 7.000. Milih nak-nak iki jabane mang yo apik. Tak irisi jero yo bugang.
carane ngene guys, kowe kepengen ngerti oleh guang cara membuang nanas yang busuk supaya yang baik itu tidak ikut terbuang dengan sia-sia, tak dono carane. Ini kita kupas dulu. Kita ambil matane nanas, ora matane, matane nanas. Apa enek pawai pembangunan hari Sabtu, silahkan Anda melihat pawai pembangunan di daerah kota Randu Gatung, pedalaman dalam hutan. Ini jenis pawai bangunan pembangunan ngono kae lah. Ning nggon yono paling rame nggon. Hari Sabtu dan biasanya itu nyanggonku dhisik iku sore, saiki dhisik mangkate ku awan leh awan udakara jam 1, saiki mangkate setar jam esuk jam 8 jam 7 wis do mangkat mlaku mecah jalan protokol Randu Gatung. Kan basa carane ngene tak dono supaya tidak terbuang yang baik itu tak dono carane. Kita belah seperti ini, jret ya. Kalau sudah kita belah lagi, sisir menjadi berapa bagian. Ini tadi 5 guys. Karena nanas mahal, satu sisir ini saya jual 2.000. Ini kan ape toh tuh, ini ape. Ini kan kelihatan toh, jadi kita kelihatan yang bosok ini kelihatan dan caranya ini. Jadi yang terbuang itu hanya yang bosok saja, yang baik tetap menjadi baik. Carane ngono, lek kowe carane nek ora kaya aku kok krowoki entek ora sida mangan nanas. Karena beli nanas di pasar itu ya ngono kuwi lah. Ini dari tempat jauh lho, elek kan. Kita sini jret. Iku nek mbok krowoki Anda tidak punya sistem untuk mengambil entek ora sida mangan nanas. Oh, sekarang kita bedah lagi 1 2 kita belah lagi 4 saja. Kan kelihatan toh caranya ini kita ambil, ngambilnya seperti ini. Aku tuku nanas bendino niki yo kadang wis milih terus lho. Ngono ki yo jarang sing untuk mulus ki jarang. Mari saka adoh iki uncal-uncalno kok kene iki yo njaba ki apik ketoke. Barang tak iris jero yo ngene, wis lumrah yo jadi bagus kan. Tak warai carane mengupas nanas bisa dimakan semuanya. Walaupun nanas itu jelek. Nek nanas bosok itu biasanya itu ketinde-tindean ngono. Sokono ki wis diuncal-uncalno, dadinya bosoknya tidak total tidak. Bosok yo saite milih kuwi lho, apa mbek milih mas saya tak hati-hati tangan isek ngene wae apa nek budalku keteng kita ocek pas mengapa nanas iku ini larang, sebab nanas iku ocekane ini ki wong ora sabar ngoceki nanas itu suwe. Dan buah nanas itu berbuahnya setahun sekali. Suwe 7 sasi lagi panen. Lho kok roh lek kowe lek lho. Bosku nanas ki wong kono kok. Dhisik wong Kediri yo. Kediri ning ereng-erenge Gunung Kawi ngono tandurane nanas. Ya ning kono iku tandurane nanas pirang-pirang puluh hektar.
Jadi yang satu panen, yang satu buah, yang satu panen, yang satu buah. Ini yo guys yo caranya lho. Ini kok untuk ambil. Saya belah jadi 5 gede kok. Sing ning nggonku niku yo ana nanas socekan iki yo padha wae. Nanas socekan iki sakmene yo 6.000. Bagus kan, jadinya jadi api. Sebentar saya tak nutup no gawean iki nih, tak tutup nesek iki longkas rampung. Alhamdulillah guys, sudah rampung, sudah selesai hari ini. Dan ini sampai lo sampai gila enak sing duwe pedus apa opan-opan koyo tak kekno. Nah, hari ini yang saya bawa guys ya, rujak yang saya bawa hari ini semongko, melon kuning, melon hijau, nanas, bengkoang, pelem, timun kerai, wis ngono wae wis. Ora sakuraan sing neko-neko engko yo biayane yo neko-neko, sedangkan hasilnya yo belum tentu neko-neko. Jadi ini saya lalu belanja itu melihat situasi dari keadaan di jalan. Kadang-kadang hari ini apik, kadang-kadang orang ngono kuwi binasa. Jadinya aku ini yo dodolan ini yo tidak terlalu ambisius dan tidak terlalu pesimis. Kok yo standar saja. Bismillahirrahmanirrahim. Tajam panane tolukom tunggal lunga sekolah pitem garangan putih arep telong bagus golek sandang pangan. Kula lanang padha nyimpang kula wedok padha ndopro sing tuku padha jopat jopku sempong bolong buntal pinjal tumane asu. Rondo ompong melu wong rondo ayu padha melu aku, tek gelem tek ora gelem ya aku ora apa-apa. Wong aku ki mung bakul rujak. Dadine bakul rujak iku hanya mengharapkan nanti para pembeli hadir di tempat kedai kuang rujak bisa membuat hati saya bahagia gitu saja. Pikopat barang itu jauh kerang soko itu mengekang kawade ada itu podo tanya coba certul wae sanang pantau nyukupi sak keluargane. Takon rujak edan wedoan paling penak ayo dodolan. Tak gua iki sampah. Iki sampah iki dek nganane pas aku wis duwe nganu yo tak pakakno kewan iki ngono e. Kancaku yo tak kandhani lah kowe rek yo butuh wedhus akeh. Lah kowe rek gelem ngedel nek iku lah esuk ngono kuwi nyanggonku sampah tak guwaki ning pinggire omah. Walah cedak nggonku ngono seneng lek tak ajikuki ngono. Yo piye wong aku ki tak nggopo. Yo gua ning kene iki. Lho iki mbok tukulan apa aku dhewe iki yo bingung iki mbok. Melon apa blewah. Yo ngene iki lho sampah tak guwak ngene iki. Brek ngene iki. Nusan ana isine ngene iki do tukul. Iki do tukul. Mbah mbawa apa iki yo. Lho, gedange saweg gletang. Dadi duit menapa. Apa guys nemu duit 500 lumayan. Sekian dulu akhirul salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah Guang arep berangkat golek sandang pangan. Duit tak umbahin kok kene. Ihu mangkat.